Mas Sunarto sak rombongan nusul rene iki mau. Nggih, sugeng rawuh, sugeng midhangetaken bapak-bapak ingkang sampun nusul. Niki wau ugi pamundutan saking Bapak RT, Pak. Heeh. Ngersake kopi wengi. Oh, kopi wengi. Kopi wengi ini ternyata sudah mendunia, sudah meluap kemana-mana. Kalau aku yang kuwi lho iki. Oh, coba dirasakan kopi wengi. Mboten jenengan kaos to, Pak? Urung. Motone layang ini ki kok setengah papat. Ya, tak wotone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ten dalu Pak Dalang kula nyuwun lagu Kacu Kuning Kopi Wengi harus dilayani. Sama Jeng Bibit saking kula Pak Surani yang selalu ngasih nanas, pete dan lain sebagainya. Kagem Mas Gembos muga-muga aja gelem kedanan karo wong liya terus nuwa karo bojone dhewe. Nadan bojone ya lemu ireng. Halo Mas Gembos, disyukuri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Pak Minto Darsono ing sasana pagelaran. Kula nyuwun gending kali tresna Mbak Suni sareng Mbak Pipit Kopi Wengi matur sembah nuwun. Saking kula Bapak Santo Poso Arang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kaya apa dibawani kucing. Sinten pian Pak Wis sembarang Pak iki sapa sing dhisik pangkat tak nyanyi. Dingo-dingo. Wanci dalu ayo padha melu sekecaknya Mas Klonting yayangku karena sudah lama tidak bertemu loh kok pada ngomong lah itu Urung lek anggere copot mik. Anggere copot karo blangkone iki dhuwur sok gila. enak Mas Sarwi udut sambi Pak Sambi, Pak sambi waduh cakep mana diganti ya Pak ayo padha wae. Sing penting A I U E O ne utawa tebane iki padha ini kok I U tiba U. sambi udut ngombe kopi Terus wis alit angkringan kok pisan papane jembar tambah Mbak Diah, Mbak Nuti karo Mbak Gunjut. Ya, kaya apa? Jogete persis kaya ning video klip. Ya. Tidak, lenggang, sing telu ngadeg. angen-angen ing sajroning wengi
Bapak Asmara Santo yang selalu monitor saking tlatah Madiun ugi Mas narima ing panggung ya Gading alit iku sautono Wisma alit pinggir mati hati-hati kok kleru ucap gading alit napa Pak niku gading alit Gading Pak, sanes gading Pak gading alit kumantil iki tegese iki sing wujude kaya gading iki kembang kantil Gading alit iku saumpama
Matur sembah nuwun tembang kopi wengi gorengan sangka Sekar